Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang Bapak Ibu Dewan Juri ingkang kula hormati. Wilujeng siang rencang-rencang ingkang kula tresnani. Kula badhe crita kanthi judul Gena Pak Bro. Ing Komplek Makam Haji, Kecamatan Kartosuro, Kabupaten Sukoharjo, ana siji cungkup makam karo lawang gedhe kang tansah katutup. Makam kasebut yaiku makam Tumenggung Wirareja Jagaswara, siji Narapraja Kraton Kasunanan Surakarta Adinirat ing masa pamerintahan Pakubuwana III. Jabatan pungkasan Tumenggung Wirareja yaiku Bupati Nayaka Gedogriwa. Banjur sapa iku Tumenggung Wirareja lan sebab apa uga sinebut Pak Bro? Iki legendane. Sugeng mirengaken. Tumenggung Wirareja asale saka klarga biasa, yaiku klarga mlarat lan dudu keturunan bangsawan. Nalika isih rakyat biasa, jeneng ulung Tumenggung Wirareja yaiku Pak Bro, amarga dheweke duwé siji putri kaaran Bro. Pakaryan Pak Bro yaiku dadi wong dodol areng. Ing Desa Warungmili, Pak Bro nduweni akeh kabegjan. Dodolan arenge laris kaadol lan Pak Bro entuk akeh kenalan lan mitra. Salah siji kenalan kang banjur dadi mitrane yaiku Kemet Bumi Kraton Surakarta. Kawula dalam kraton kang jejibahane njaga lawang utama Brajanala. Ing siji dina Kemet Bumi lara lan ora bisa nglakoni jejibahane kanggo njaga wengi. Kemet Bumi banjur nyuwun tulung marang Pak Bro kanggo nganteni jejibahane sementara wayah tekan dheweke mati. Pak Bro karo seneng ati nyanggupi panjalukane mitrane iku. Iya, aku gelem nganteni tugasmu kanggo sawentara wayah tekan sampeyan mati. Kandhane Pak Bro marang mitrane. Matur suwun Pak Bro, Bapak pancen mitra kang apik. Aja lali tansah nganggo seragam Kemet Bumi menawa lagi tugas. Kawula Kemet Bumi ngilingake. Pungkasane Pak Bro budal nganteni jejibahane iku. Nalika pinuju tengah wengi, Pak Bro ora iso nahan raos kantuke. Pak Bro keturun ing posisi isih tetep jaga. Bener ing tengah wengi, Sunan Pakubuwana III metu saka istana lewat lawang Brajanala. Raja karo para pengawale kaget nalika ing pos penjaga ora ana petugase. Kang katon malah seberkas sinar terang kang mancar saka arah pojok bangsal panjaga. Berkas sinar apa iku? Ngendikane raja karo takjub. Raja uga nyedaki sumber cahaya terang iku lan terpana nalika ngerteni sumber sinar iku asale saka awak penjaga lawang kang lagi turu adem. Banjur ing pisawanan esuk dina, raja ngereh para wadya kanggo nimbali Pak Bro. Raja nyatakake takjub nalika weruh dheweke siji sinar keagung macar saka awak Pak Bro. Raja banjur ngangkat Pak Bro dadi wadya Kraton Kasunanan Surakarta lan jejibahane njaga bangsa Paningrat. Pak Bro nampa jejibahane iku karo rasa syukur lan duwe tekad kanggo ora mbaleni kalupute kang padha. Saliyane jejibahan ing Paningratan, para wadya uga entuk jejibahan maca buku cerita kang arupa panembangan macapat. Giliran Pak Bro nembang cerita iku, kabeh wong kang krungu dadi terpesona banget. Raja kang uga krungu swara Pak Bro endah ngalun banjur takon marang pengawale. Sapa kang menembung macapat karo endahe? Para pengawale nerangke iku swara Pak Bro. Raja kang kersa banget atine banjur mindhahke jejibahan Pak Bro menyang perangan kapustakaan. Pak Bro banjur dianugerahi pangkat menteri lan gelere nggabehi Jagaswara. Pak Bro banjur gawa putrine. Rara Bro menyang istana. Wektu kaliwat, Rara Bro wis dadi prawan kang ayu banget.
Raja tiba ati marang Narada. Banjur ngangkat dadi silire. Kanjeng Ratu Kencana banjur iri lan tresna. Ping pinten-pinten Ratu ngupakara nglakoni rara-bero. Nanging gagal. Raja kamang ngerteni kabeh kejahatane Ratu banjur ngulihake menyang Madura. Posisi Ratu banjur digandhakake dening para rara-bero kang banjur nduweni gelar Kanjeng Ratu Emas. Bareng iku uga ngabehi Jaguswara diangkat dadi Bupati Nayaka Gedhonggiwa lan tumengga Wilareja. Makatos cariyos Pak Bero matur nuwun inggih sedaya kawigatosipun nyuwun pangapunten bilih wonten kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.